bayanganku iki wonge putih. Ganteng. Putih dhuwur ganteng ngono. Seko ngendi ngono lho saka Eropa. Iki asline putih. Nang Lho, kok bareng iki ki daleme kan ngawi to. Iki ki nek gone selipan-selipane gosong dadi rupane. Asline aku putih. Andi sing putih apane genah? Ayo ndelek kok. Andi tak delok. Awas aja. Awak modelmu minta kaya bojoku wae yo. Ya tetep ana bedane. Alah ora beda. Kiai nak ngono wis ora beda. Tak turu mesti miring ngorok wis. Kaya ngono. Ya gua nek jenenge turu ki ra kerasa. ngerti ya. Perkara ngorok pora ki sing ngerti sing jejere. Oh iya. Berarti jenengan ra tau turu ta? Wah, aku nak turu nang gurine bojoku ora betah kok. Lah kok apa? Miring ngorok ngentut pisan. Wah. Oke, ngono gawe daster kuning wis klomoh. Ya biyen katon apa saiki katon Nah, apa? ya lek ngoyak-oyak ku Oleh piye? sia-sia karo wong wedok, wong lanang iki nek ra ana wong wedok ya coto. Wi. Kok iso? Ya jajal lah arep Apa? arep jepit kelan apa piye? Heh? Oh iya. Rahasia Kodang kuning saya. dibawani itu. Podang kuning nggih, pamdutan iki wau sedaya perangkat desa. Kalian Pak Waris Sudiono. Nggih. Ugi Mbah Guru ingkang saking Laladan Dukuh. Nggih, Pak Guru. Nggih, Mbah Guru, nggih. Nggih. Moga-moga yen Dulur kula saking Tapen sami rawuh. nggih alhamdulillah. Nggih. Nadyan wujud demong baksi Iya. Pak Alek, Nggih. biasane wau yen ngendikan teng pecotot, niku masa bawa suarane ya kepenak. Nah, kok piyayi budaya kok arek kok ngene iki dalang lho iki. Mbak Elisa, Dalang. Dalang wedok. Dalang wedok. ya dalang apa mangsane dalang kerusuhan. Wah, nak wong lanang kuwi nak ngepral ora patek banter ning Mbak Elisa wah rasa kae. Emang wis tau reti. Wah ngerti bae nang paling pun bae aku nonton. Ngerti legu ngeprak piye. Wah ngoprak iso makprok. Prok. Ngono kuwi bom. Kok pok kuwi piye. Wah keprai double piro ora roh aku. Ben sing penting lak banter. Iya iya. Nggawa sound system dhewe aku. Lah nek aku Ora kaya nek wong lenang. janji tak nggih ngoprak kuat ngene ku enak matus ngono lah rasane piye. Nah ya beda ya. Ada kelebihan ada kekurangan. Betul. Nek dalang wedok sing angel nek apa namanya? Ini apa sabetan, perang. Lah kok iso? Sabetannya susah. Sebabe Ono sing menghalang-halangi. Ora penak gitu. Ya. sok-sok ben Nek wong lanang penak. ya golek peniti sing pinter. Lah piye? Ya kok kon noto kene kon ngisepne ning buri. Idemu lho. Kaya punuk ya. Ayo Mbak Tatin. Aku ta. Ya, giliran. Halo Osmanes nang Ambok bilengkang kepareng rawuh Pak Alek, Mbak Nggih. Tatin, Mbak Elisa, Sinten, beliau Mas? Pak Samsi. Nggih. Beliau Nggih. mantan wakil Bupati Magetan. Nggih. Pak dan Nggih. Ramil Nggih. Makelimbian. Semangat. Lurah-lurah sekecamatan Kecamatan Bimbian. Ya, masuk sing Sembahun, manuwun sembahun. Mbak Lurah Sidoyo. Nggih. Mbak Tatin ini mudah dirasani. Pripun ta? Niku lho, tiang-tiang niku Leng rasane? biasane lak jenengan kalih Armanggung nika teng TV-TV. Nggih, Pak Seno Pak Nugroho. Seno Nugroho. Nggih, pripun? Nggih, dikira niku jenengan cilik bareng gedhe bae gedhe. Waduh gedhe. Melu-melu aku nek wis nyebut iki ra melu-melu Mas. Rawani Mas. Tiang-tiang niku lho mang takoni sing grengos niku. Nggih, Pak Alek ki ora ngerti Wis, ya saya. ngerti, ya, Ora ya. ngerti sane nggon iki. Wong dalang Blitar iki ngomong niki